Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mau masak rendang bersama Halo guys, ini dari Seragen ini, ya sih ya. anak Lydia Kandau. Anaknya Bapak Sarip sama Ibu Lasemi dari Telogotuwung guys. Saya minta uang yang banyak, nggak punya uang. Kok panggang ngono kuwi ya? Iki masak bumbune guys. Ini bumbune apa enake ya? Ya, seeneke penting rasanya mantap. Enak brambang, bawang, Bumbu dapur merica, masuk. pokoknya kabeh masuk kabeh ya mau. Yang penting bumbu dapur. Sing mulek iki lho keju. Wes iki apa tukunganmu sih? Apa? Siapa tuku karo? Oh, kok kan iki digongso, digodhog karo Nyapa? Hei. Nyebut nih tadi mama ini nyebut nih. Anu di Mbak Nda rong pulang, Mbak Nda. uyah motor guys. Ora apa-apa. Neh. Sing oke. Koneng kok. Uyah endi? Uya grosok ae. Kayak nyombor sapi ya. Oh, tuh. Wewe aja wakan, Mak. Susah biyok kabeh ndak. Duh, ini mak aku wakil Nduk. Yo apa? Jangan Apa? Wajanmu ndi wajanmu? Ya wajan gede apa ora? Oh, Kak iki dinganu sih ah. Wajan sih, tak ngene gongso iki, Bos. Macam sini apa kita iki? Gede. Gede sih. Sing gede sing ndi? Apa iki padha arek. Gede iki lho. Iki lho, guys. Coba. Lambune prengus koyo sapa? Kayak maklas. Kok maklas ya? Endi sere? Sarene nak kono ki gedhonge sama kene lah. Nak kono. Rawatin di Bos. Di Bos, pangate Bos. Pangate apa? Peso. Lah kuwi arep meso. Kayak ngene lho. Siapa bangun? Ning kono. Iki lho ning awar kecap lho. Nun. Wes darenan ta tuku. Ini jaketnya mama enak. Nyapa mbok dhewek-dhewekno, Mak? Ora aku diwarna kuwi lho, Duk. Dewek aku. Bayan. Mbok mbah we. Iya ya. Tidak panas. Panas kayak yo panas lho. Aduh, boy. Mbah neh. Kilo 1000 nih kayak ini kayak tas ndak? Kuwi nang anding anu kuwi ana 2000. Kuwi nang anding kuwi lho. Ada piring. Lah, umat. Tane di anding mangkok ngarepmu. Iki lho. Apa? Apa tamu? Wes goleki we. Adiknya iki kakak. Kalau mela-meli Beda. ketoke. Lah kae sapa? Lah iki sapa? Do ning ngarepan ya. Masih nggih ya. Bakule jek tutup. Peso, Duk. Put. Nah. Ini untuk babat piring. Lho peso kira tuh dapet ya. Ini bebet ya? Ini bebet ya?
Ya berdiri sisik tuh. Sarene telu wes. Wes. Udah salam, Los. Iki lanjut guys, masak iki nek apa bumbune. Jadi dagingnya tak cukup aja. Jangan ini. Tunggu jeruk nanti mak. Akeh pepet. Jeruk masuk. Masuk. Iki umur rendane? Engko lah. Ben garing sik. Mangane nak ngombe lagi. Tuku. Mak kalau mak. Heh? Apa tuku sugar kalau mak? Cek lembak apa sudah tak bak lega. Sing lor. Pedok-pedok Pak. Es juga ono 6.000 ning kene. Orang meneh. 6.000. Iya aku tukaran di kowe ya. Ya, itu loh guys, guys. Bumbu rendang masuk guys. Mau diweki mae bumbu rendang. Racikan bumbu Mengko spesial. pakku mbok teri ora? Ya tak kei bali. Tak kei ya. Engko bar aku Pak njeluk sangu Pak. Wes rendang. Aku coba plungno ngono langsung lho, Mbak. Ini kan? Iya. Oh, Banyune akeh njero. iki sum-sum enak iki. Igo sapi. Aduh. Ya, disuruh-supi iki. Ya enek apa ora kok diserusupi. Oh, enak lagi sum-sume lho. Udah kan sih. Ini cuwili ae. Udah kan sih. Lah balunganmu ra sedeng iki engko. Wes. Ini babat Jenisnya babat daging ini guys. campur ini guys. Babat. Wajahnya kurang gede iki. Wes iki wis entek. Ndak kayak sum-sume ra mlebokno. Iya. Anu dibagi loro ae yo. Gak apa-apa wes gak apa-apa ki engko susut kok. Yo santenmu sik oh yo. Soalnya keri ya. Nyanten sih. Yo yo dikek kene. Kene lho, tadu ning kene. Santan sing kental keri. Lho lah ya kuwi lho. Kan tak banyune ndi? Pendam resi ning kono langsung. Saiki dipek santan kental sik. Piye to? Makku gak ngono, Mbak. Langsung. Iya. Ngono ya kok. Lah jenenge undang ngono kae masak undang. Lah iki apa iki? Aduh. Lah sedeng iku sak santene.
Sudah. Nah, Amet gue nemeng. Wes put, seput. nah we. Sedeng yo. Duh, terang ngono Mbak Wingko dimbarno sat. Piye to iki? Nek kebahan iki, Put. Ora. Kayak manci ya. Iya. Ben kelep. Wes nonton kene wae betul. Ini guys sudah matang. Memperlu gak, Mbak? Gak. Soalnya genine kok geden, guys. Mantap. Iki apa? Balungan mau? Bismillah. Koclok wong wi. Ngomong ah. Hah? Busuk. Yang enggak terno. Loh, pengen pora kok. Ya ijek mangan iki lho. Macam, Pak. Kilo. Yang nang tuku. Ya. Gantung tela angin. Kita wae. Iya, wis tok. Marah ku melu Mbak Kaela. Kok ngerti lo budhe srewe lho. Enak lah, chef kok. Chef dadaan. Wih kurang 2.000 wi. Oh, coba mbak. Aku ngomong kok. Mak enggak. Oh doyan mbak. Lunang. Ini madang. Mbok ya. Mbok ya galung. Kita Apa mbak? sirik aja lo, kamu nggak bisa masak. Sayangan. Sapa ngene sapa? Wes guys ngono ae pengen menikmati aku. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.